Dikasih kembali spesial buat para tamu semuanya. Bareng Mas Bagus Mahesa. Diarani pasir mata eri ana ing pinggir durung ketemu awak langsung naksir beli pengen kaya kilangan pikir Dopo arane kelugu disigari di para dadi gitu saben dina ison sing bisa turu mereka ngomong sing gawati. bakar gedang campur sawi sampai kering kulinya insun mikiri gedang raja sak tunduk dipanen codot timbang urung alu kuluku pedot disigari di para dadi pitu saben dina ison sing bisa turu demen rika ngomong sing kewatu. Tundun dipangan codot